Ya cilik awake guru. Dari tuku aja. Dari apa relak. Dalane anak anak lanang. Ya ku mangan wing toke. Lagi lek. Relak. Wis sasi borong sak. Info iki bolo, ngene iki delok tah ngene iki. Pengorbanan ngene iki. Pengorbanan. Aja dhewe taete nek tuku material dombok nyang kaya terasi. Ngene iki lho resiko. Masalah iki dandan topo. Resikone sing ndek motor, resikone sepir. Material njaluk murah isine brah ae. Aku kene ke nganu posisi. Anggone Di info dikondisikan saiki kanca.